lho, lek awake dhewe urip ning desa kuwi ya kudu duwe ide kreatif sak liyane tani. Ya lek ning desa lahane kuwi ombo kuwi enggak masalah. Tapi lek lahane ciut, lek ora ngejipne wong ngongkon kan yo ora enek hasil. Ya saiki wis manfaatno sekitarmu ae. Ya ora ning kutha, ora ning desa kuwi kurang luwih ya padha kan ya butuh mangan. Lek misal duwe lahan kosong, ya apa ning ngarepan, apa ning buritan, apa ning samping omah, terserah. Cepakno ae paralon paralon 3 dim. Engko dibolongi dinggo nandur sayur. Minimal awake dhewe nyukupi kebutuhan pangan. Nandur sayur kangkung utawa sawi. Nah, saliyane kuwi mengko lahan kuwi tinggi apa lahan kuwi tinggi kolam. Ora usah ombo-ombo 2 meter musuh 3 meter ae. Karo cepakno boto. Botone 100 kurang luwih 100 kuwi cukup tinggi kolam iwak 2 meter musuh 3 meter kaya iki contone. Nah, aku gawe 2 meter musuh 3 meter kuwi botone 100 karo semen 3 pasire ya sak kreta sak gedekan sikil apa ban siji kae. Terus botol pasir semen. Nah, kuwi tak gawe kolam ombone 2 meter musuh 3 meter, dhuwure mung 70 cm. Nah, kita bentuk kaya model kolam taman. Ya kuwi ya wis kaya gawe kolam umume. Tak lepo jerone tok, dadi njaba ora. Ya mergo ngirit bahane cumpen kuwi tak nggih neng jero tok. Iki mung tak lapisi semen pasir neng jero tok. Nah, tak lus. Nah, lek wis alus, wis rata dhuwur karo jero. Nah, kuwi nyapa nang tengah kuwi kok bolong. Ning tengah bolong kuwi mergo tak cepaki kaca engko lek umpama banyune bening kan ngarepan ngono nyawang kan ketok. Nah, iki tujuan aku mung ngono. Lah terus tengah kuwi tak keruk sadurunge kuwi tak cor, ora tak cor, tak lapis semen karo pasir kuwi tak keruk. Kuwi engko tujuane lemah utawa reget-regeti ben lumpuk nang tengah kena dinggo ning kurasan. Kuwi engko langsung awake dhewe ora usah dedak ngeruki ke sisi-sisi liyane. Dadi mung cukup saka kurasan kuwi dijebol engko langsung gelem metu. Kurasane mung cukup paralon 2 dim. Karo kuwi paralon setengah dim kuwi tangge water pump. Nah, lek wis rata kabeh baru tak lapisi karo nodrop. Kuwi tak lapisi double 3. Jadi yakin amrih kuwi iki enggak bocor, enggak rembes. Dipastikan enggak rembes. Nah, lek wis siap barulah kuwi weono cacahan wit gedang utawa cacahan tebok. Sadurunge bibit iwak kuwi tak lebokne kuwi tak wae cacahan tebok. Lah ning kene iki dhuwure tak wae paralon kemang, paralon tak cepakne. Paralon sing tak bolongi kuwi tak nggih media aquaponik. Dadi banyune kuwi mengko banyu sing tanduran kangkung utawa sawi. Iki sementara tak tanduri sawi, dinggo iki coba. Kuwi banyu awake dhewe ora usah ngocor. Diwehi timer nggo ngocore
transit terserah sampean lek sore apa piye karo sekaligus kuwi engko tinggi sirkulasine banyu kolam kuwi mang. Dadi awake dhewe ora perlu ngocor, ora perlu buat banyu, manfaatnya banyu sing terus menerus. Lek umpama sat ya perlu diisi neh. Nah, kuwi awake dhewe lek iki tak wae contoh aku dhewe, iki tak wae timer. Tak wae timer, iki tak wae timer dalam waktu apa 24 jam kuwi tiap rong jam mati selama sak jam. Jadi rong jam pan sak jam mati, rong jam pan sak jam mati, itu terus menerus. Mulai umpama listrik mati piye ya wis engko listrik mati engko begitu paneh baru ngikuti timernya langsung otomatis. Oke, kuwi timer neng marketplace kuwi mung bentuke kok stop kontak. Iki banyu sadurunge tak cemplungi bibit memang debok utawa cacahan wit gedang kuwi mang tak rendem atau tak cemplungi selama sedina sewengi. Jadi iwak ben ora kaget, ora stres. Jadi ben langsung iso adaptasi karo kolame sing pas dadi kuwi mang bagus anyar. Nah terus yang dhuwur iki ya tanduri sawi, bayem, kangkung. Yo aja pisan-pisan tanduri kambil ora cocok. Nah iki aku nggak makan iwak, tak nggih makan iwak kuwi tak gawe modifikasi saka botol yang dhuwure engko diogok-ogok gawe dinamo. Jadi disokoki dinamone disokoki apa pakane disokoki rongsor. Ya disokoki rongsor engko pakane metu dhewe tak wae timer jam 4:30 karo jam 4:30 sore selama cukup lama. Cukup iki iwak umur saulan. Ya wis ngono ya lur, muga-muga enek manfaate.